pengalaman ini luar biasa. Pengalaman. Lah iya, pengalaman. Coba di mo. Kas gue nih diwing, gitu biasanya gaya ngono kuih lo juga terus gini-gini kali. Layo ku ciri kas. Cici kuih peng pidune neng gon tengah kuburan, gini mesti neng koyong ngono kuih. Di gue ogluk, kok kayon nih? Ogluk lah. Rumah samu metu ngeleng ngono. Seneng aneh. Lakon iki apa to iki? Hasan Surah ngerti ra? Hasan Surah. Surah bergembira, bergembira semua. Aku manut. Lakon apa? Aku kelingan nek nyawang piyai siji iki kaya sriwet dari jaman predikate Kebon Raja. Enek nggawa radio ngono kae lho. Kae to sing radione kota. Nek dhek digelungki jabel ning pucuk. Bener. Radio Raja Nono. Ya iki sapa gak? Ali sejat kaya blarak sempat. Iki sapa kae? Plak ngene. Kae ketoke Jamilah kae. Udu. Sapa? Sing nggon sriwet dari to. Dudu Jamilah. Sapa? Sukini. Sukini. Ajudan. Agetmu pas pampres iki. Pas pampres. Ngene Kakang Surah sama. Wah. Ora kempelet ngono. Laut putih Sahara si kertas putih. Ngambur bae. Napa? Lagune dudu ngono kok ya. Jaman kowe ning Laut Sahara kae lho. Kula kalih Kakang Sukroho sapa? Sukroho. Hasan. Hasanuddin. Lambe tak tapuk iku. Lakone apa teko Hasanuddin bareng? Lah iya Hasan. Ayo nek perkara hadiah kuwi ora iso diucapke karo omongan lan ora iso diwujudke apa-apa awake dhewe. Sik totoprek kok sik dilebuk lebaran ae iki. Lebaran cukup sarungan gawe peci salat Id beres. Kok kok sik tawo sing itu kok sediake lho iso. Mati-mati aku ora. Kuwi jenenge ora. Kowe sing sumpah yo bareng-bareng. Mati kene jek doyan soto rek. Jenenge sumpah kok yo. Sagu. Nah, ngono. Lho, ha iki wis langsung bae. Kowe langsung dites. Ngerti aku megah banjeli aku. Kuwi genah. Wait. Ah, lalu ngarep
cengklek. Lah ya kowe wis sumpah kok sagup. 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 Kowe genah arep dilaki gulumu. Wadit pitik potong to wae. Ngene iki. Oh ngono. Wah, lah iki kok yen dadi jitek lakon ilang. Itu ngaku. Eh, kuwi aja tangane. Gulune. Nah, lho. Gulu. Apa gulune jane kok. Dadekno siji ora tok mbok bridet ngono. Ah. Hidup semati. Iya. Yo. Ben kaya ngopo kowe tetep kanca aku yo. Kuwi wong telu yo ben awake dhewe wong loro. Jabar Sudik. Jabar Sudik iso. Lakon-lakone apa iso Jabar Sudik? Lakon apa Jabar Sudik? Wis Sunan Kudus ngamut. Sesekaran. Kae sing kemeplek ana ing tembok kae cecak. Kok cecak to kan lho. Oh gedhi. Kaya ana tulisan tekekno. Sekek piye to? Pamplet. Apa? Pamplet. Kang Hasan lan Sorah. Apa? Apa? Ora mubeng wae iki ngono. Dili ono. Kang Hasan sampean ngerti ora nek dade. Oh. Nek tulisan kae bojoku Resia mapan oneng taman Konstantinopel bakal dipundhut garwa karo raja ana ing Turki. Mula aku bakal nulungi karo Rusia. Ngono. Kene aku melu. Kowe melu. Aku yo melu. Kowe karo aku raja melu. Jenengan ngati busono niko katon endah di sangat patut inje menawi ngageman yang kados ngaten doro lah ngene iki lho yo inje pancen sing ngangeni inje yen to aku iki mau nopo apa sing kok kandak kemarang aku yo inje dadi apa sing dadi pengalem ora kaya-kaya yo coba to seneng kok tenan kok yo inji menika saestu kok ndoro menawi kula menika menecaket kalian panjenengan menika nggih rumah remen awet menapa panjenengan menika rak nggih bendoro kula inji to ndoro dados menawi panjenengan badhe ngersakaken menapa kemawon utusan ngaten lho ndoro ae kula badhe ngadosi saestu kok ndoro. Jalan apa yang ku mau sing jadi tanggung jawabmu to yung inje gawian yang taman sari kene iki hak yung sampeyan inje doro samu barang apa wae kudu kok tindak ke kanti seneng ngatimu inje apa meneh tok umpama ta aku jawab mesti kok tindak ke inje mesti kemawon to doro ngersakan ngati busono menapa dahar unjuk doro kaya-kaya wis ora kurang ya. Oh, ngaten, Ji. Aja, aku wis seneng banget. Oh, Ji, Ji. Samu barang apa wae ora kekurangan. Ngaten, Ji, Ndoro. Apa meneh ta sampean sing ngladeni? Ji. Wis tenan kok ya. Ji, nanging menawi mbok pilih ingkang ati menika anggenipun telados wonten ingkang lepat nggih. Ngendika kemawon lho, Ndoro. Sampeyan. Kok bile angin lo kaos anu panglipur utawi lelatio sonten reso penjenengan niku yo iki yo kaya sehane sing kurang menapa ndoro luacat sabene to yo ngersake dipun lipur oh iya to yo jeneng
tanggung jawab. Iki watet panjenengan menika rempet penggalihipun Ndoro. Monggo. Lagu wajib napa-napa monggo. Hayang Konstantinopel. Nuwun sewu panjenengan piyambakan. Hah? Aku lagi ngaten sampean iki kok ijen piye to ya? Sanesipun abdi. Yo enek. Kancamu akeh to ya? Dhe kathah netepi kewajiban to Ndoro. Menika jengaken menika sanes. Sapa golek sapa? Abdi wonten ing taman kebun. Oh, Adi Kakung. Adi Kakung ku yo akeh to sadi. Oh, mboten wonten sih. Mboten napa napa. Sajabe nek ning kene pancen ora enek, mesti padha ning mburi nindakake gawean kok. Kados ngaten sih, menawi ngaten kepareng kula badhe nyuwun pamit. Sik. Tekamu gawe kaget mlayu-mlayu banjur saiki arep pamit. Kula golek sapa? Mboten madosi sinten-sinten. Kula namung jagi kemawon dumateng kawilujengan panjenengan. Mbok menawi wonten pawongan ingkang badhe tumindak culika dumateng panjenengan. Nah, dadi ajudan njaga kawilujenganku. Lho kok bareng arep lunga ngapa? Ya kudune kene to. Nanging taksih wonten kewajiban ingkang kedah kula ayahi. Kewajiban napa? Nek isih eneng gawean sing kudu mbok ayahi iki mesti aku sing paring dawuh sadulur saya Ndoro kok lawan ningke mbok pilih pegawe badhe matur mboten leso panjenengan. Lah nek opo kok dadak kaya ngono? Wonten ning tetepi kewajiban mangke
jenengan menawi badhe kak nimbali kula. Oh iya ya. Sabi. Injih kula Gusti Putri. Ora sah mbok pikir susah, aja mbok pikir bingung. Kenging napa kados mekaten? Iya. Lho ning taman kene uga melu seneng. Kudu mbok gawe seneng awet apa? Sampeyan kuwi wong saka desa. Nah. Nampa dawuh panjenengan Kanjeng Rama Sultan kang supaya dadi ajudanku. Sati. Lah kok susah ngopo, eh? Kula mboten susah, malah perkara kula rumaos bagya mulya jalaran kula saged dados ajudan panjenengan Gusti Putri. Seneng? Inggih. Sati. Dadi ajudan. Kok kandake ya niki mau wis rumangsa seneng. Inggih. Nah, sati. Luweh becik meneh yen kowe rumangsa seneng yen aku maringi gawean karo kowe sadi. Pedamelan. Lajeng pedamelan menapa ingkang kedah kula tindakaken Gusti Putri? Ora angel kok. Gampang. Waton kowe saguh. Kuwi gampang sadi. Waton kula saged tartamtu. Kulo sagah nglampahi. Ya. Inji. Saguh? Kulo sagah Gusti. Tenang kowe. Inji. Tresnanono aku sadi. Nuwun sewu. Menapa sampun dipun penggalih? Pangandika panjenengan dumateng kulo. Sadi. Inji Gusti. Aku ngandak keseng kaya ngene wis ndak pikir sak durunge. Ngapa ndak tak kandha sing kaya ngono? Sego apa ora? Nanging nun sewu. Kula menika namung abdi ajudan panjenengan, asor palenggan kula Gusti Putri. Nah, sadi. Pikiran. Dadi ajudan, ya ta? Aku maringi gawean. Gawean kanggo kowe kuwi penak. Nuwun sewu pedamelan menika menawi jagi dumateng kawilujengan panjenengan menawi nresnani menika kok kados pundi ngoten nggih. Lah piye to? Lah dikene gawean penak kok malah bingung to kowe iki? Kula ajeng Gusti Putri. Aja wedi. Sadi pikiren. Ya, krumangsanono. Awet apa? Sadi ku mung bocah desa. Ening Turki, kutha kang gedene kaya ning negara kang gedhe. Kene apa? Arang lho. Segi pawongan kuwi nampa gawean sing penak kanggo kaya ngene iki. Lho kok tampa susah. Kok tampa kanthi senenge ati. Kuwi penak. Ya ta? Cetanipun panjenengan menika buka lembarane rikala wonten ing pendhapi Turki. Menawi boten panjenengan ingkang sabela dumateng kula tartamtu kemawon kula sampun dipun kene ngerti. Rikala biyen aku ning lautan Sahara umpama aku sekenap tulung marang sliramu. Kowe wis temekan ning pati, kok kena wis diperjaya karo Jenderal Muhammad. Ya apa ora? Kaya ngene iki sadi nanging mung gawean penak karo penak ora sanongang nanging to ngki to. Menawi wonten dukanipun sapa? Sang Raja Abdul Aziz Rama Sultan. Inggih. Aja wedi. Kabeh aku senanggung jawab sak utuhe. Panjenengan iya saestu tenan wis to nggih menawi mekaten
kula tampi tresna panjenengan Gusti. Aku mbok tampa tenan. Saestu. Sakti. Kaya ngene iki lho jane sing tak arep-arep kok ya oleh angel men to ya. Nanging menapa mboten getun kedhuwung ing tembe mburinipun? Ora. Kok getun piye ta? Bocah saking dusun. Aku wis ngerti kok. Lah nggih, mengke gak getun. Ora, iki kok ngeyel men to kowe iki. Ya? Nggih. Ora sang guyu-guyu. Kula kenapa aku panjenengan kula badhe klegani menapa ingkang panjenengan kersakaken. Eh? Loh. Ora! Ora! Rohana!